Ger, wisang geni, dawuh dalem Eyang Semar. Ngene yo, Ger. Tak inget-ingeti kok kaduhan awakmu kok wis duwe kaundhaan oleh musinau kan uragan ana ing kene iki, Ger. Wisang geni. Enjih, Eyang Semar. Ora liya karo Ramandamu, Raden Arjuna. Kuwi duweni kesekten sing unggul lho, Ger. Wisang geni. Enjih, Kanjeng Eyang Semar. Iki berkating didikane Kanjeng Eyang Semar sing wis sabar nggula wentah awakku kaya ngene iki Kanjeng Eyang Semar. Iya, ngene ya Ngger, awakmu iki kok wis matoh. Mula saka iku Eyang ya wis seneng oleh nggula wentah Eyang ana keundhaane. Njih Eyang Semar, ngene Ngger, wis anggeni Eyang merintahno marang awakmu supayane kono kono dolan ana ing kerajaan Ngamarta. Ya ibarate kowe bali ana ing kerajaan Ngamarta, ya temenono Ramandamu Enjih Eyang Semar. Iya, sing ati-ati lho Ngger, nek liwat alas kono kae, kono iku alas sing akeh buta, akeh apa wae, ana bangsa jin lan buta sing nguasani alas kono iku. Dadi pesene Eyang Semar, saking kang kedempel iki kudu sing ati-ati nuju tumuju ana ing negaramu. Enjih Kanjeng Eyang Semar, kula nyuwun pamit badhe suwan dhateng Rama Arjuna Kanjeng Eyang Semar. Iya, yo Ngger, sing ati-ati yo Ngger. Enjih. Sawise tekan alas kene iki kok ketoke. Kok sepi banget. Iki jane tau diambah menungso apa ora iki alas kok sepi ning ngene iki. Wah, kok ana bangsa sapa iku nyedak rene? Iki saya, aku sing duweni kuasa ana ing kene iki. Kowe wani mlebu ana ing kuasanku, sapa awakmu? Sapa awakmu iki kok wani ngadang-ngadang ing tengah dalanku? Sadurunge aku kan wis takon marang awakmu sapa jenengmu? Wani mlebu ing kawasaning buta kene iki. Aku salah suwijine putrane Pandhawa. Kowe putrane Pandhawa sing jenenge sapa? Ya, sak temene aku kepengin ngerti awakmu. Sapa awakmu kok wani ngadang ing langkahku iki? Ya. Aku takon awakmu urung mbok jawab, kowe takon aku sapa jenengku. Deloken sing tenanan. Bocah bagus. Ya aku iki sing jenenge Buta Terang. Ha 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 ha. Dadi awakmu iki sing jenenge Buta Terang. Ya. Aku iki sing jenenge Buta Terang, sing nguasani kawasan kene iki, sing wis diperintah Sang Prabu Dalem Buta. Supaya ning ngawat-ngawati daerah kene aja nganti bangsa menungsa wani mlebu daerah kene. Ha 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 ha. Dadi kowe ora ngijeno nek aku liwat ana ing kene, intine ngono ta? Ya. Iki ngono wis dadi. Tugasku jaga kawasan kene. Nek kowe kepengin liwat kene, ha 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 ha. Aja salahno aku, yen aku bakal nyerang awakmu. Si tau, ngene. Saat temene, aku iki mung liwat arep bali ana ing negara Ngamarta sowan marang Ramandaku. Ramandaku yaiku Arjuna. Wah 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 wah. Dadi kowe sing jenenge putrane Arjuna, sapa jenengmu? Yo. Nek pancen kowe penasaran sapa jenengku? Ya aku iki sing jenenge Raden Wisanggeni.
Wah, kowe Raden Wisanggeni. Iya, aku Raden Wisanggeni. Putrane salah sujine Pandhawa, yaiku putrane Raden Arjuna. Ya, senajan kowe putrane Arjuna, aku ra wedi sapa wae sing wani mlebu kene bakal musuh awakku. Sapa wae sing wani ngalangi lakuku sowan marang wong tuaku bakal tak adepi. Wah ha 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 ha. Kowe arep ngadepi aku? Yah, aku ra dhewean bocah bagus. Bocah iki aku mimpin pasukan ijo-ijo. Pasukan ijo apa iku? Wah ha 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 ha. Tak celono. Sedulur-sedulur buta ijo. Sedulur-sedulur buta wil kata sini dan buta ilat melet mereneo iki ana mongso sing perlu dipangan. Hahaha. Ah kapok muka apan kui. Kepiye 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 Kakang? Iki mau buk celuk aku lan sak bolo koncoku. Iki mau ana apa Kakang? Kakang buta terong. Hahaha, ngene sedulur-sedulur. Buta ijo. Nggih, Kakang. Buta ilat melet. Iya, sedulur, buta ijo piye-piye. Sedulur, buta wil katak sini. Yah, piye-piye. Iki ana mangsa sing wani liwat ing daerah kene iki. Hahaha. Jabake kok bocah iki peteta-petete. Melite. Jarine awake dhewe iki bakal diadepi. Mergo bocah iki mau tak peringatno takon bali ana ing daerah dhewe. Iya. Apa dene ora ngerti, Kakang? Yen kene iki dudu kawasaning bangsa ning awake dhewe iki kaya dene iku wis beda, Kakang. Iya. Pancen iki mau wis tak dudono. Tapi dene iki sajake kok ngino marang bangsa yaksa buta. Nginone kepiye? Kepiye? Kepiye lek ngino? Sopo wae sing wani ngalangi langkune? Jarine, jarine arep di arep disingkirno. Ah ha ha ha. Eh, cak bagus. Alung kuwi Bali. Nek ora kepengin ilang nyawamu saka ragamu, gak bagus. Aku ora bakal bali. Senajan kaya apa wae, kowe mato kaya apa wae, bakal tak adepi. Senajan kowe ora mung siji, ana buta apa iki? Rego ijo, dikepalani buta terong. Wah, aja demek irungku. Kurang ajar kowe. Bener, Kakang. Aja nganti awake dhewe iki dimeng dinyek bocah kuwi. Bener. Eh. Nek tak kandhani aluk manut bocah bagus. Aku iki buta ijo. Nek kadung ngemplok, kadung nyokot, gulumu prathal. Senajan kaya mengkono, aku tetap ora geter lah geter marang awakmu kabeh iki. Wah ha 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 ha. Piye. Kowe ra wedi karo aku, karo kakang-kakangku, karo sedulurku, karo buta punuk, buta ijo, buta. Nguriku iki, untune dawu-dawu buta wil katak sini. Dulure buta garu langit, mosok kowe ra wedi? Aku ra bakal wedi, ora bakal mundur. Yah, Kakang Buta Terong. Kepiye keputusanmu iki Kakang Buta Terong? Diserang saiki apa piye? Aku ngenteni obrolan ini kini lah bila nganggur. Musuh bucah ngono iku nek randang guage nanti dikeplai. Alah, mundak tuman isini-sini. Bangsa yaksa buta, Kakang. Bener. Aku mau ra wis kandha to cah bagus. Aku ora dhewean. Nanging aku duwe bala tentara. Bangsa buta yaksa iki wabeh.
Atur baturku. Nek kue kepingin selamat uripmu, alung dang minggiro saka ngarepku. Balio ana ing kono. Iya aku idem-idem jajal kesektenku. Kue jajal kesektenmu. Ya, nek ngono. Kue berarti nantang aku lan sak bolo koncoku. Rangun utas sedulur. Iya kakang, iki sajae kok nantang awe dewe. Orang di wedi. Ya wis. Alung dirampungi wae, buta terong. Iya. Yo, dungokno aji-ajiku iki. Selaman selumun selamat. Langkahku bakal selamat. Kowe bakal semingkir ana ing ngarepku. Wah, kowe sajake kurang ajar. Kowe sajake wani aku. Wani. Wani. Pengarepe buta sing jaga kawasan kene iki aku. Kang wis dadi pengareping buta iki ya aku ana ing kene iki. Yo, nek kowe pancen wani. Sedulur-sedulur buta. Ayo, tetep dirampungi bocah iki. Ah.